Hey!
Paraga. Hai. Oh, kabel. Oh ya. Oh. Aku nonton kok wedi dhewe. Oh, ancang-ancang. Aduh, alah, wis boyoke. Sok piye ya bojone sok? Para mesake. Hati-hati lho. Yo. Wis aku. Hati-hati. Minta cengle sing ibot. Lho Kok karo Mbah Mo digawani brambang kok tenang ae. Apik 3, 4, 5, 6, 7. Wah, wis kopro ping 100 sih. Opo. Sik. Ki mok kok nggo rancang-rancang tok. Tak kira kayang ngarep kopro mengguri ya. Tangi, leren ngombe sik. Tambani. Aku wedi nek leginge suwek kuwi. Makwek ngono ora ya. Ati lho Sin dimplok lho Sin. Oh, dadi kelebon Eyang Mayangkara hadir. Ora sah. Kok Eyang Mayangkara to, Mas? Eyang Astabrata. Bukan. Eyang sapa? Anoman. Oh ya Anoman. Heeh, Mayangkara itu monyet. Loh, lah Anoman yo. Anoman masa celeng. Oh gitu, Bu. Nggih, padha. Aku soalnya Anoman ini uduk celeng. Lah apa? Uduk celeng. Uduk Ketek. Uduk ketek. Bukan. Apa nek Anoman ning omahmu? Anoman iki sapi.
Mosok sapi jenenge Anoman. Lho iya. Ning omahmu Anoman kuwi sapi ya? Iya, soalnya beda tempat itu beda nama. Beda julukan. Iya, heeh. Heeh. Gandeng aku dalang roe Anoman kan ya kethek. Sik, Mbak. Sampeyan benakne sik jari sik sampeyan benakne. Aku benakne sik. Heeh, lah iki lho. Niki wes sinden semenika iki apa jarine bupar kok. Nggih, ini ibuku lho, Mas. Wes tuh. Nggih. Mirip to mbek aku. Nggih. Mirip. Mirip. Makasih yo, Sembah Gak. nuwun nggih, Bu. Sing ngendang yo iso, Pak. Bos jaranan apa. Oh, ini bos jaranan. Mboten yang tadi ciblon tadi pas ciblon Oh, kendang. masih blon. Masya Allah, luar biasa. Jaranan Astaga. dibosi, elektron dibosi, band dibosi. Wis Sinden yo dibosi gak? Wis pokoke napa-napa digermoni kalian niku. Lho. Maksudnya maklar ngaten lho. Oh, maklar. Bisnis jiwanya itu bisnis. Oh, Masya Sik Allah. Mbak, aku pengen sak sekaran Iya. sing jarike tanpa nyingkap. Sak sekaran sak sembarang nyekel kepangan sak sekaran engko ben diterokne sinden-sinden Astabrata. Oh gitu, oke. Satu-satu. Tapi nyekel kepang. Heeh. Aku boleh minum sak ceglukan? Boleh. Sak sekaran sak sekaran. Sak sekaran. Sing jarike tanpa nyingkap niku dos pundi? Sak sekaran mawon ora usah dawa-dawa 15 detik.